Sembah nuwun Mas Gareng, tembang cekap bincang saged pakepal sarung malih. Lho iya no, aku sing tak demeni tembang-tembang iki ora piye-piye mengko Alhamdulillah. cendol dawete iki mau lho. Iki tomo mbayangno cendol piro sing arep didumke wong pirang-pirang. Jangan dilihat dari senggaanipun atau yel-yelipun, tapi ini mengandung makna. Maknane piye, Mas Klitik? Cendol nika cendol, nika cekatan, tegese cikacakut rengginas trampil. Dol nika dolan. Wong nek wis dolan kudu eling mulih, wong nek wis lunga ya kudu eling mulih, aja terus lunga lali karo mulih. Oh, cendol. Lah dawet. Dawet itu adalah dari hati turun ke hati. Oh ngono. Dadi nek kok ati mudhun ning ati insyaallah ora balik ning liya-liyane. Kok panggah iso to? Wet iku wong ki nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Oh ngono dadi kembali ke sentral ya kuwi tatak-tatak tangga. Niki Mas, kula tepuk tangan untuk malam hari ini penonton yang luar biasa. Dusun Jambu. Jan. Menika bersih dusun. Nggih. Sedekah bumi. Amin amin. Tur kepala nyoto diarani ya kuwi ngalap berkah donga bareng-bareng muga-muga manggih tentrem ayem wonten dusun ngriki. Alhamdulillah Mas. Mula dalu niki Mas Jok Luduk nderek tindak ndereke panjenengan. Loh, biasanya ora melu. Loh, nderek Mas. Heeh. Ning tetep ini kemana-kemana selalu berdua. Oh anu, berarti cara anu enek Mas Klitik, enek Mas Gluduk. Leresipun ngoten. Dadi cara enek bathok, enek sepet, ngono-ngono kae to. Enek ali-ali. Dadi lesung jumenglung. Enek banane, lesung jumenglung, sru imbal-imbalan. Imbal-imbalan apa umbel-umbelan ya? Imbal-imbalan, Mas. Emang nyanyi ketok semangat bocah bar nyanyi tenger-tenger iki lho. Kok terus kaya wong kami tenggengen mau nyanyi yo semangat bar nyanyi tenger-tenger iki. Barang tuwek nyanyi 3 lagu mengke-mengke. Loh. Rumane lah Klitik yo diakehi mikene iki. Jambu, Pak. Jambu iki tetep semangat. Kula niki ora kaya jambu ing dalu mriku. Alhamdulillah meling jambu kipas angin gedene kaya ngene iki. Muga-muga kipas angin dengkulmu mlocot ki kok. Iki apa iki kipas angin? Kuwi kipas angin yo angine banter kok iso. Angin banter iki. Kipas angin gegeden ngene iki wong ki kipas angin sing kuwasa e. Layakno dalu niki gelar layakno jambu gelar wayang gedhen kaya ngene iki, Pak. Kula niku pirang-pirang taun ora iso rene mboten ngriki to, Pak. Heeh. Lagi dalu niki saged ngriki. Lho mosok rong tau rene ya tau to. Ngriki pisan. Tapi pun dangu mboten ngriki. Dan alhamdulillah ternyata saya tahun ini bisa ke sini. Heeh. Lagi gumun Pak kula. Nyang apa? Layakno ki tibake sponsore yo gedhi, Pak. Lho iya no. Wayangan dalu niki sponsore hebat. Apa? Sponsore Mas. Simpel njelo tunda menika. Kae wong dodol kowe iki. Kae wong dodol. Aku gumun nek sing dodol barang ki ora fokus karo dodolane kok. Lah kae sing dodol madhep rene didelok, lah sing ngisor wong delok tok jipu ngene ya ora ero lho kae. Halo, kuwi jenenge wong ya. Lho, ora kaya jauh Pak Gereng. Budidaya Jambu ki ya Pak Kasune Grapya. Pak Sis to? Heeh. Jenengan Dewi kalih kula teng pundi? Ndek iki nek ora kleru ning Papar. Ngendi? Lali aku. Kepung, Karangdinaya. Oh, Karangdinaya. Pak Bianto. Jambu ki hebat, Pak. Hebatipun Mas. Yoga diwe sego. Alhamdulillah. Sing delok didumi ngombe iki lek ra ngombe matamu kayak wong bakul lider kok iso. Kayak bakul lider, bakul akowang golek rejeki. Ora didumi to kae. Wong ki sing apik ngene iki lho. Ora iso mbedakne wong dodol karo ora to. Kae jenenge wong kulik pangupa jiwa. Mula ki lho. Mula niat kajate mesti diberkahi karo sing gawe urip ngeten iki. Iya. Nek gelar tontonan sing mengandung manfaat, tur menehi rejeki piyai kathah. Niki mesti pikantuk ridho saking hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula iki senenge ra umum, Jo. Ning Jambu iki. Saestu Pak Gareng. Apa? Kula lek ningali warga masyarakat sing delok teng mriki niki nggih. Sing saka kono, saka ngarep, saka iringan iki. Niki wis kulino delok, Pak. Pripun Mas Luduk? Sitok penonton sing aku iki gumun iki rada ya nun sewu rada. Nyece ngene to? Ora ngece, nyeje. Nyeje tapi beda. Nyeje beda ki mergo krana klambine. Ora. Panggonane. Panggonane. Aku senengku sing delok sing ning gazebo lho. Ngapa Mas? Kok kene kaya numpak pickup lho. Lah men yo nggone ning kono kok. Iki tontonan ki kangge masyarakat. Ora bedak-bedake ndi pangkat ndi derajat. Kabeh padha. Mergo bengi iki ngentekke ragat golek nikmat
golek slamet donya akhirat muga-muga kabeh masyarakat didohke saka laknat Allahumma. Amin. Ngene iki panggung amba disewa, son diunekno, sik nimbali para warga sing ditata panitia, sik nimbali Mas Rudi Gareng sing gelar budaya, sik diderekke para wiyaga, sik diderekke para waranggana. Dagelane ya saka Jawa, terus kowe rene sangumu apa, mulih ninggali apa, terus nekmu meneng sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Wis, nek mrembaka kene iki susah, Mas. Aja sok ngomongne Pak, bayaran. mboten mek Purwokanthi, Pak. Purwokanthi. Balik ning bayaran. Purwokanthi. Bayaran ki kudu dipendem ning jero ati. Iya Pak Gareng. Nek sajake cocok ya alhamdulillah, ora cocok ya dirasani ngono lho. Padha ae. Lah iya kok ya. Menungso ki wis digawani lidah yang basah. Nah. Buatlah baca Al-Fatihah sekali melangkah dari rumah, insya Allah kita akan diketemukan dengan barokah. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan budaya akan indah. Kalau kamu nanti pulang, hidup dengan istrimu akan huha-huha. Swodok ini kok. Berarti kerep nyambel bojomu. Huha-huha kerep nyambel. Kepedesen. Gini kalau kepedesen. Kudune ora huha-huha. Lah betul. Kudune hidup dengan istri, berolahraga semakin bergairah. Nah, dan akhirnya membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Iso nggula wentah lek omah. Kan iso didik para bocah-bocah. Nah, mulane bengi iki kowe ketok sumringah sebabe. Sebabnya aku iki mau wis oleh opah. Terus kalih mahasiswa pun dilunasi, Pak. Alhamdulillah. Iki ya Purwokanthi. Lho kene, Pak. Kudu ngoten niku lho. Napa mleh teng dusun Jambu. Wong ki lemu-lemu tur seneng guyang-guyu. Sing wedok ya ayu-ayu. Arepe kepiye-kepiye rono rene mesti melu. Sing lanang ketok sehat mergo kulino jamu. Jamune ya kuwi. Jamu apa kuwi Mas? Wis sing biasane ngerti lho. Purwokanthi endi iki? Wah, kowe muni kamu jamune ciyu lho. Ya cok. Aku ya arep muni ngono jane. Kuwi ora oleh, kuwi pekat penyakit masyarakat. Niku pekat, Pak, penyakit masyarakat. Mula niki dideleh wonten ing tengah-tengahipun protelon nggih, Pak. Protelon, Pak. Halamane Pak Pak Kanso. Niki pas protelon to, Pak. Endi protelon? Iki protelon ndi? Lho ora to iki. Kowe iki jan ora lho motomu ki turah lek nyawang dalan kok protelon iku lho. Foto turahe apa ning bokong barang ngene kok. Dipek buntet kono ya. Iki dalan, iki halamane Pak Asun. Nggih niku, Pak. Iki dari dulu wayangnya tetap di sini. Wah, Mas. Niki gandeng panjenengan Pungsa wangsul tinimbalan lenggah dateng Tlatah Jambu. Bekti panjenengan selalu membawa cerita makna dalam pakliran yang beda. Iya no. Nek bektimu karo masyarakat Jambu napa? Jambu ki wis kaya dulurku dhewe Pak Gareng. Kula niku udakara tahun 2018 2020 rene dan baru 2026 kesini lagi. Iya. Aku janji karo warga Mekat Jambu. Amin amin. Yen tahun 2027 sampai nimbali wayang kulit, nimbali dalangan jenengan, dagelane kritik kalih kluthuk 50%. Separuh harga. Hebat. Termasuk blobol iki. Ya tepuk tangan. Muga-muga wah iki demen. Barokah tenan. Kowe iki ora mikir kopi sing penting semangatmu. Pokoke duojo 50%. 50%. Sing tegese piye, Mas? 50% DP, 50% pelunasan. Lah. Kowe iki ya padha ae lunas kok iso. Acek mbok cicil sik paro ide ngono to. Utange sik urung lunas. Mas utang apa to? Awake dhewe urip ki kudu utang karo budi. Kene niku napa mleh teng Desa Jambu Pak Gareng. Dalu niki gelar ringgit pacucal dalam rangka bersih dusun. Ulane ulan sura Pak Gareng. Sura kuwi wani. Wani sadurunge ade wani karo wong liya kudu wani karo awake dhewe Pak. Maksude piye kuwi? Tegese ngeten. Awake dhewe kudu iso merangi hawa nafsu. Nggih. Tegese yen iso ulan sura menika poso kudu dikulinakne. Tirakat, lipat tirakat, lambe tirakat, kuping tirakat, ati tirakat, raga sakabeh tirakat. Sakabeh kudu tirakat. Loh. Mergo wong Jawa ki sing paling abot ya kuwi nindakake tirakat, Pak. Tirakat. Kaya Mas Kluthuk niki alhamdulillah setiap malam selalu ngibadah tahajud. Kusuk Mas. Niki dalu niku kula malah nggih
Wau dalu. Heeh. Sujud niku enten nek rong jam ora tangi, Mas. Wedian kuwi carane penghayatanmu luar biasa kowe. Kusuk, Mas. Penghayatane lek sembahyang ki tenanan kusuk tenan kowe. Sing ngomong kusuk sapa? Loh, rong jam ora tangi lek sujud kok. Loh, pancen untukku kecantol sajadah kok. Ayo angel. Rumahku Apa ya enek kok untuk kecantol sajadah. Sik tau untu modele kaya pancing ngono to kok nyuntal-nyantol kaya minggu. Lah sajadah kan dredet to, Pak. Dredet ora cetha. Mbah Wo iki. Mbah Wo niki wis to. Diantune grabyak wis jagongan. Loh, semana. Pak dedaharan apa wae ditokne kaya. Kula niku kalih Pak Sis nun sewu. Pak Niki Sis. setelah jagongan. Ting daleme Pak Sis. Iya. Begitu omong-omongan ternyata nun sewu. Pripun, Mas? Pak Sis ki cek dulur. Lho. Masa aku kok ora temu. Aku marah ra nglegi wae babar pisan to. Rohku ya jagoan ki mau. Kok iso Blitar teko kene to sik dulur. Pernahe saka pundi? Pak Sis ki jebule Nggih. Karo bapak awake dhewe. Nggih, ana sambung rakete. Mas Bambang. Nggih Mas Bambang. Tibae Pak Sis kalih Mas Bambang bapakku iki. Pernah dulur ya? Bapake kok Mas. Pak Bambang ngono lho. Lah kalih bapak kula. Nah, tibae Pak Sis kalih bapak kula. Enek hubungan apa, Mas? Ora kenal tibae. Ki piye? Sik to, lah terus dulure iki ning endi? Lek si diarani famili Jipuk dulur saka mesti enek ngendi? sambunge nek bapake ora cocok terus kondi. Rungokno diluk to. Nek Pak Sis kalih bapak kula kan ora kenal, tapi garwane Bu Wanti timbangane. Oh alah. Saka buke to. Buke. Bu Kasun. Nah, Bu Kasun kalih ibu kula. Wah karo ibumu. Nggih. Pernah ponakan. Ora tau pedhok. Lho. Ndak. Lho terus hubungane darah ki lho kepiye? Isik putune Nabi Adam. Alah. Ayo kabeh ki sing rawuh nek mbok teliti ya kabeh Nabi Adam. Oh iki awake dhewe iki ya dulur. Mulane iki diarani menungso ki ya ngono kuwi. Nggih, Pak. Mas Kluthuk niki mboten saged nglenggahke piyai sepuh kok, Pak. Nek sing wis diarani sura ngene iki. Mau piye? Nglenggahke piyai sepuh. Ya. Lah iya, nek sing diceluk tuwa ki tuture digawa. Nek diceluk mbah ki kon tambah, celuk bapak kon bupak, celuk biyong ki suni tetulung. Nek nggon ngene iki lak gunemamu lak ora pas. Nek hubungan ya hubungane paling ora hubungan spiritualnya itu bagaimana ngono lho. Kula niku sik duwe hubunganmu karo Pak Sis, Nah. Pak Kasun. Piye? Ngono. ada hubungan emosional, Pak. Nah iki lho. Kowe iki cedek banget berarti, cedek banget, akrab berarti. Mboten. Loh, emosional iki akrab lho kuwi cara nune. Maksudnya hubungan emosional niku Pak Kasun nek pedhok kula niku kudu emosi ngoten lho. Kuwi ora emosional kuwi geding ya. Aku. Kowe iki jatran karepku sampean ki tak deleh ning ngarepku aku adimu sampean masku. Paling ora iso nutupi apa sing dadi kekuranganku. Wah, aku iki kurange akeh nutupi kurangmu. Aku iki kurangku wis meh kebuka iki yo. Nek dindinggon Mas Gareng iki pirsa sampean sing luwih tuwa aku luwih enom. Pak Gareng, aku manut piye? Sura, Pak. Lah kuwi lho. Sura kuwi saka tembung wani ya, sura kuwi asale surasane kata wani. rasa. Utawa surasane rasa. Niki wau guyon, Pak. Tapi saat niki kula ngomong serius. Apa niki enten mahasiswi saking mahasiswa UIN, Universitas Kediri. Islam Negeri. Iya. Kediri apa anu? Kediri. Ya toh, Universitas Islam Negeri toh. Kamu tahu enggak artinya KKN mali. Tapi kula nun sewu. Saya kamu tuh sebetulnya loh, aku biyen alumni UIN juga. UIN. Oh. Cuman aku nuwun sewu, aku ambil jurusan apa, Mas? langsung 2 aku. Oh, apa kuwi? Ekonomi karo hukum. Masya Allah. Nah, terus? Berarti paham dengan jalur itu ya? Ora paham, aku langsung dihukum kok. Loh. Lah wong jalure ki ekonomi sama hukum kok. Lah iya aku mlebu akhirnya dihukum. Sebabe Karena ekonomi nyolong akhirnya dihukum aku. iki jenenge rapek sampean ki. Terus Islam. Win. Iki masih Sura ki ya Islam lho, Pak. Iya bener Muharram. Wong Islam iku kudu memper hawa nafsu. Gelo. Dek nek omong serius angin teko, Mas. Edan. Dek nek omong serius angin teko. Mergo bocah iki ngerti sakjroning winarah, Mas. Angin iso kolor. Kolor. Lah yo ngarepe lor kok iso. Kritik yo mblendes Loh, pindho. gitu lah ngarepe lor, etan ngarepe kulon, ngono lho. Ganteng ya sangamu ya moncrot. Kidul ki lho. Angin lek kok kidul ki medeni, Pak. Piye? Kidul ki nggone laut. Nah terus? Sok kalau lek angin kok kidul ki nggone laut, ombak gede, angin banter, gelombang tinggi, para nelayan golek iwak angel, iki sing saudarane prahara.
Oh ngono. Oh, tembung Jawa ngono ya? Sura, Pak. Prahara, wulan sura. Kuwi titikane saka angin ya? Angin. Nek angin kuwi saka wetan, Mas, wetan, Mas. Wetan ki jumudule srengenge, Pak. Sok kala lek angin ki banter saka etan, kuwi kadang-kadang donya ki ora bakal padhang ning sok kala akeh ricuh, akeh pepeteng sing sok kala kricuan yang banyak terjadi. Oh, angin saka wetan. Diarani apa kuwi? Sing sok diarani menika pagebluk. Oh, iya larang sandang larang panas. Mergo srengenge lagi bersedih. Betul. Nek angine saka lor. Lor ki sok kala ulu pametu angel. Wong petani tandur, sok kala raja kaya akeh sing mati, tandur sok kala panene ora cocok karo tandure. Menika sing saudarane paceklik. Paceklik. Wih, lah nek angin kuwi kok parane ngulon, Mas. Kulon ki nggone kepemerintahan. Lek wis angin kok kulon banter, kuwi sok kala wong gedhe padha rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Loh. Akeh wong sing gawe sandangan apik. Sandangan apik tapi tumindake ora becik. Loh, kuwi Mas. Lah niki nun sewu. Kula niku kuwi saka wetan saka lor kulon. Iya, kuwi besok ana sing nentremne kahanan kuwi yen wis ulan sura iki ana sadra piningit sing jumudule jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Iki Mas. Kuwi nggawa wahyu kuwi. Nggawa nugraha. Cumlorot nggawa wahyu. Ngalor ngidul etan kulon prahara pagebluk paceklik. Iya. Mencorong bathuke to. Wahyu. Yen ulan sura ana sadra piningit sing metune jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Sopo Mas kuwi? Wong nyuluh kodhok. Wih. Iki Pak Cakun. Ngawur. Kowe aja ngono ya. Ayo jan aku nek karo sampean iki pegel. Kowe iki ada dirungokne tenanan Satria Piningit. Kudune kowe ngrembug perkara Ratu Adil ngono. Lah kok wong nyuluh kodhok Ratu Adil ki ya budaya iki. Mulane ulan sura nanggap wayang ngelingne Pak. Wayang ki wayahe sembahyang. Wong urip ning alam donya oleh budidaya ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo isen-isen donya ana loro. Ana loro. Wayang kene iki sing diarani Pandhawa, kono sing diarani kiwa karo tengen. Tengen sing Kurawa karo Pandhawa. Pandhawa apik, sing Kurawa elek. Kula donya ki ana sing apik ya ana sing elek, Pak. Wayang menika wayahe sembahyang. Tapi lek ulan sura ngene iki kok adewe dudu wayang, Pak. Apa? Ringgit. Sebabe ringgit ki disaring lan dianggit. Marilah kita menjadi netizen yang cerdas, marilah kita menjadi penonton yang cerdas. Deloken wayang iki sing lakune sing elek aja dicontoh, laku sing apik ayo diterapke ning alam donya. Tur ditularke marang sapadane. Lah nek ringgit. Tek kaya ngono ringgit ki disaring dianggit. Saiki nek lungguhing yoga. Yoga ki sak njoboling sura Pak Gareng. Kuwi jenenge yoga, yasa gotong royong. Yasa ki gawe gotong royong itu kerjasama. Berbineka tunggal ika itu yang harus dilaksanakan. Nabuh siji. Nabuh bareng. Senggak siji. Senggak bareng Pak. Bersamaan. Bersamaan. Maam siji ya maam bareng. Ngantuk siji. Ngantuk ya gugah kancane gugah. Digugah aja nganti ngantuk. Tapi lek ulane ulan sura iki dudu yoga Pak. Jenenge apa? Pengrawit. Pengrawit. Beda ukara, beda arti. Pengrawit menika saka tembung pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Ulan sura tanggapan rame, kita harus pintar mengatur manajemen keuangan, kudu bisa nyelengi, dimen besok yen pas sepi awake dhewe sik duwe celengan. Ora dientek-entekne. Ora dientek-entekne. Oh iya. Aja sampai besar pasar daripada tiang. Iya. Lah iki nek nggon sura. Nggon sura. Sinden. Yoga iso diarani pengrawit, nek iki diarani apa? Sinden. Sinden ki sak njoboning sura. Mergo sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Tapi lek ulane sura ki dudu sinden. Napa Mas? Iki sing saudarane waranggana. Artine waranggana. Sura ki identik wong Jawa sakala ngumbah pusaka. Ngasah gaman. Mulane saudarane ulan sura ki waranggana. Tegese waranggana, warang ki warangan, Pak. Warangan ki ungkal. Nggone wis ana wae. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengin ngungkal, nggone yen kene iki, Pak. Dadi aku roh penerjemahmu ki aku roh aku. Asline kowe pengen ngumbahne gaman gratis ngono to. Ngeten lho Pak Gareng. Pak Gareng. Sik. Nek kono waranggana dadi sinden, pengrawit dadi yoga, lah nek makrifate dadi apa? Dadi apa aku? Lek ning jaba sura dalang.
dalang ki ngudal piwulang. Pitutur. Siar. Tapi lek mlebu sura iki duduk dalang. Napa Apa Mas kuwi? Kluthuk? Teng crit. Nyalek dhewe lho. Lho, nyapa? Nyalek kene wibawa yoga karo Kuwi ya enek artine. karo sinden. Enten lho. Kene dalang kok teng cerit. Aku pengen genah, aku pengen roh aku. Roh iki lho ilmu Jawa tuwa iki. Ilmu tuwa ta iki. Luwa, Pak. Tinggalan zaman Majapahit. Niki ilmu tua, Pak. Saking tuweke niki sedina tiba bapak ning jeding. Sapa kuwi? Marang aku. Teng cerit artine. Teng crit menika tenguk. Dan gasmu. Teng crit. Kowe apa iki? Mas aku. Iki lho. Nah. Teng crit menika tenguk karo cerita. Oh. Ceritane lakune wayang Pendolan Kurawa. Dimen ndi sing apik, ndi sing elek, iki iso dienggo patuladan samubarange. Kira kajen lho kowe. Oh. Dalange wis kajen kok mbok ganti teng cerit. Tapi lek suruh aku roh kowe kan dagelan. Sik Mas. Kowe lawak. Nek umpama ngene lho. Nggih. Teng cerit kok ya kajen. Lek ngene lho salaman penak. Apa? Waduh Mas Wiyoga. Pengrawit, Waduh Mas Pengrawit. Sura pengrawit. Nah, waduh Bu Sinden. Waranggana Sura. Waranggana. Bu Waranggana. Nah. Salaman kene. Sugeng dalu Bapak teng cerit. Ngene aku yo lho, tapi ora apa-apa lek pancen artine Lho, ngono. kenapa? Tengok-tengok karo Karo cerita. cerita. Ora kok deg-deg cerit bener Boten, Pak. Deg-deg cerit ngadeg karo cerita. Ora keju kabeh. Yo ora likaten. Tengok Ini nek karo khusus cerita. pelawak untuk liyane sura pancen pelawak. Lho, nggih, nggih. Dagelan. Dagelan. Ini nek ulan sura aku roh aku. Napa Napa, Mas Pak? Gareng? Kuwi diarani Badut. Duduk. Badut ki sak njabane sura. Badut iki lanangane mentok e. Ora, dadi diarani apa ya? Tak geblok. Tuh, enek. Apa? Pasucong. Napa Pak? Pasucong, pamer swara liwat congor. Ayo nesu to. Kowe marahi Ora jarak. apa-apa. Kok di Pasucong bengi iki nyambut gawe kalih Bapak teng Ha cerit. iku lek kowe kan penak to. Piye, Cong? Kabarmu, Cong? Sae Pak teng cerit. Sae. Lah congor ngono kan kowe cerita kan yo panggah apik ngono. Ya toh. Iki lho. Iki diane kebersamaan. Lho kene Pak Gareng. Oh. Lho, niki sing dari kebersamaan. Aja guyu. Aku Anakmu nyeluk. Lho, teng cerit teko. ngene iki kowe ndidik sing ora apik. Ngene iki anakku ngeten lho Pak Teng, ngono kan ya repot to. Iya lek Pak Teng apik, lek Pak Trit ngono malah ya repot. Pahabutan tok. Wong iki Niki lho Pak. Ah. Wong ki nek iya yen ora. Nggon tata krama subasita sopan santun adat ketimburan sing diarani Jawa Jawi jiwi iki kepiye? Olahe rasa antaraning sura Lah. kudu iso meper hawa nafsu. Heeh. Ora kok kaya Mas kula ngeten iki. Yang Kok apa? teng cerit Waranggana nggone wis ana terus ngungkal ngene iki jajal. Lah nek ungkale gegedene apa ya cukup kowe. Dadi Mangsamu. kowe iso jelasne. Nek kula mboten ping Heeh. perkara lisan mboten. Piye? Nek kula sinau bab-bakan spiritual hati, Pak. Wo, ki lho Duk, adikmu iki dan menjilo rasa ki tenan. digawe. Menjilo tenan Kowe ora adikmu. ngerti kok. Wong ki kadang omong ning lambe ning urung mesti kesimpen ning ati. Ning lati karo ati kuwi kudu nyawiji. Biasane atine nyimpen ning nggon ning lati ora nyimpen. Kene mikir, kene ya ora iso omong. Biasane nek kene omong, kene mesti mikir. Nek kene mikir, kene ya nyimpen, iki mesti metu. Antarane lati, ati, nyawiji. Ngono. Lagi kapan braksine? Kowe iki. Jan iki nek diarani ngoso. Kowe takono aku, Kowe Brak. takon dhewe. Takono aku braksine engko lek wis wayah ngumbahne. Mas Gareng. Nggih. Kula mboten sah dites perkara pikiran, Tak perkara tes iki. omongan. Tak tes apa kowe meteng kowe tak tes ya. Wong ki sing diasahi ati nek sura ngene iki. Oke, Mas. Kowe arepe nglakoni apa wae, wong urip kuwi gampang. Ning sing angel kuwi piye supaya iso nata urip. Lah iki lho. Urip ditata barang nek klitik. Lho nggih no, Mas. Nggih, Mas. Wong urip kuwi gampang, wong urip enek sing menehi, ning nata urip kan angel. Iya, Mas. Iki lho. Ati, Mas. Piye carane nata urip piye? Piye? Uripmu arep piye obah apa wae, uripku mesti iso ngerti apa sing mbok lakoni, Mas. Tenan. Lho, keplasing pengangen-angen, keplasing cipta. leresipun ngoten. Oh. Ngono. Lah nek niki tuwane tuwa zong to, Mas. Nggih mek tua-tua anu to, Lho tua. kopong Mas niku. Oke. Iso kakange dikopong-kopong. Kowe ngerti apa sing tak lakoni? Sing mbok lakoni apa, sing tak rasake apa, aku mesti iso. Eh. Alah. Sing tak lakoni. Sing tak lakoni. Sing mbok lakoni aku iso ngrasake. Oke.
seksi panjenengan Mas. Lho iya, Mboten pamer, mboten sombong kula Mas. spiritual lho Nek iki. mek omong teh sesuk kon dadi jurkam kono. Mas aku wis omong pasucang to. Wis, Wis. aku tak rono. Aduh. Sing Ora. tak lakoni kowe Sik, engko dikira aku wong sombong. Wong klitik ora nyawang. Ini jane bukan tasmu ki. Kowe ora nyawang, Dik. Panggung solaran tok yang niki jane. Kowe arep nglakoni apa wae, yen aku ki ming krana rasa, Mas. Tup ngene wae wis. Aku ki wis Gua ditutup. Wis. Yes, ngene lak jujur aku. malah apik kuwi timbang ndasmu kok. Ora kuwi adahe suwale peniti lho kuwi elingku. ora barokah. Sing tak lakoni kowe, Ngerti. ayo cepet ya. Ya, Aku nyapa? kuwi nyekel gunungane wayang. Oh, iki titis iki. Cepet neh. Sik. Wis, Sik. Ayo. ndang cacak pikir aku wis kadung pening lho. Ayo aku nyekel. Kowe nyekel tase sinden. Lho. Terakhir kowe nek pengen ora percaya, wis to, apa Ayo. sing mbok cekel? Apa? Kuwi nyekel panguripane wong urip banyu. Ya ora? Kowe aja ming tekokmu ming gunungan tas terus banyu. Kowe deloken sinden sisih lor nomor loro sing lemu kuwi. Bengi iki katok ya apa roh aku. Weh, titis tenan berarti. Ayo. Tekono katok ya apa? Nek jujur berarti bener. Piye jajali, Iya kuwi. Kowe kok mek omong. Kok ya pinter ta? Elah, alah. Ngono kok larang. Kuwi kluthuk. Ya Mas. Klinik piye? Lah, Klinik piye? Klinik piye? kuwi kan kluthuk ta? Mungkin. Sing mok tes. Ndak, jan klinik piye? Lho, piye Mas? Rasa Mas iki. Klinik piye, Mo? Rasa. Klitik cara anune kowe mau muni piye ki, Mang? Lho, nyekel gunungan ya ngerti. Ero. Nyekel tas ya ngerti. Nyekel ngombe ya ngerti. Kuwi kan kluthuk ta? Lah, alah kowe iki tau. Apa? Tak wengi Mas. Sampeyan gumun ta? Gumun. Lho, iya. Tapi aja gumun Mas. ora nyawang apa-apa Lah. kok, tapi iso. Aja gumun Mas Gareng. Iki nggon nitis bak-bakan ati lho. Iki golekane angel lho. Lah, sing ngomong golekane angel sapa? Ilmu seperti ini srawungmu meri pesulat merah. Ilmu apa? Ilmu apa? Ilmu lho, Tuk. Lah, tak tutupi sirahku nyekel gunungan iso. Ya, Nyekel lah. tasnya sinden ngerti. Nyekel banyu aku ya ngrasake. Ya rono. Lho, Aku ning kowe pengen iki Loh, bukti, bukti ditutupi apa? masamu semrawang. Ora ketok lho kuwi. Ora ketok wong aku mau ning buris mbok omongi kuwi kok. Apa? Wis mbok omongi mau. Pertama nyekel gunungan ngono. Kedua tas. Wong mau ya wirawiri terus terakhir banyu putih lho mau ngono. Aku wis mbok omongi no. Kan aku tak mudun dulu ya, Mas. Aku Iki malah ngisi-ngisini kancane. aku kok. kadung percaya lho, kadung percaya kowe iki pinter lho, iso lho kowe iki. Aja ngapusi wong, wis mbok omongi. Aku meh pengen takon lho, aku nyekel apa? Ngono tak kira kowe ro. ngapusi awake. Wis jeneng ngene ngapusi wong akeh. Iya no. Ono ning buris diomongi Mas Gareng. Wis Masa? temui nyapu to dadak omong. Layak kowe ora Tak menengi percaya. nyapu. Wis sing penting sukses no. Sukses sing ngapusi wong akeh dosa kowe. Kowe aja sok ngono kuwi. Aku kok potong 200. Ya. Sing tak pangan duwe ra halal gitu. Lah lambe kok kemresik kok. Lara karar. Mau mak nek wis Mas. Ngene lho, mau nek ngene lho. Ah, piye, Anu, ngomong iki? engko nggih banyu lan iki ya, ngono lho. Nggih banyu lan iki engko pertama gunungan. Wis to. Sing keri ya banyu ngono Kedua ya. tas terus ketiga banyu putih. Iya, roh aku kuwi. Aja mbleset engko isin aku ngono. Alah, Ya ngono kok dipamer-pamerne terus Mego ndek ngikler. ora cetha tak goleke kanca. Aja sik. Lek kepinteran pedhot wis aku, Mas. Kok kowe sik arep ngetokne. Lho iya lho. Oh iya. Oke, tak tahu ya. Apa kowe? Nyambut gawe oleh. Ha. Ning kamu tidak boleh membohongi publik ngene iki. Oh ngono ya. Dosa ngene iki. Nyakiti ya. Menyakiti. Ngene dikiroi salah kowe. Nggih. Dosa gede. Ayo demi kesuksesan to, Mas. Sukses. Kuwi pembodohan generasi. Pembodohan. Ngono. Iki apa sing ndelok mahasiswa-mahasiswi ini. Sorry, bahaya. Sorry, Win lho. maaf. Oleh golek dhuwit ning ora oleh ngapusi. Ya. Oleh golek dhuwit yen kuwi hakmu yen duduk hakmu aja. Ngene iki ngapusi wong. Aja didagelan po yo salah to. Ya, tapi ngene iki ngapusi. Dagel tapi yang dagel sing realita. Kasih. Ana aja ngene. Iso ya iso ora ya ora lho. Iya. Ganteng oleh tapi kowe iki gampang ngapusi. Contohana, Tuk. Contohana, iki gampang ngapusi ta? Sapa-sapa dihapusi kok iki. Semoga niar kancane. Lek iso ngomong iso, lek ora. Ane sampean ki lho piye? Iki masmu lho. Lho, sing arani gendak ya sapa? Gendakmu matamu. Padha lanang. Padha lanange dadak iki masmu lho, masmu. Kowe ya iso. Lah, Lho, lek ilmune iki Tanpa yo. semayanan. Alah. Pedhot.
Tenan. Ya apa? Mas aku sing nyekel anu, sing nyekel klitik, nyekel apa ngono. Ya wis ngono. Wis tak nyekel apa? Ya wis jajali. Ilmu wulan Nek sura. aku mau terah jujur, aku terah ya rada ngapusi sithik. Apa lagi nek padi-padi ku isi. Dadi golek dhuwit iki aja sok ngapusi. Aja ngapusi. Lah Iso. ngene iki mbahwa kadung gumun. Wah, tibake tibake ngapusi dosa. Ya mbah wis Lumayan, urang An. cerdas kok gumun karo wong ngapusi nyapo. Mas aku. Wis lakono. Iki nyapo ki? Wis borong. Pun. Wis. Wis. Wis lho. Wis. Kowe nyekel botol cilik. Roh ngono lho, ilmu lho iki. Ayo. Ngene apa? Nek jale. Sik to. Ya apa? Yen iso ngomong iso. Yen ora ya ora. Ya iya. Aja ngapusi. Pisan kasih jajal. Surah. Aku ora semayanan lho karo kowe. Pancen nek ngapusi ra kalah kok, Mas. Kowe dosa. Dosa. Golek duit dosa ngapusi. Iki kok digawa mulih ya dipangano dadi Lho, ngene lho, ngene dadi Kak. yudun. Anakku ngene iki ndelok ngene iki, oh bapak ngapusi. Iya, iya. Sakne kaya. Ilmune padha ora. Wis borong. Wis ki apa ki jele? Wis borong. Wis. Wis. Pun. Kowe nyekel kresek. Ya ya. Lho. Nah, iki kakangmu Jadi, contonen. wong ki lek iso ngomong iso, lek ora. Ya. Mas, Ya ya. Kok iso anu gumun ya Mas Gareng ya? lho ya. Mahasiswa ki generasi bangsa yang cerdas loh. Roh iki kok iso guyu ya? Ilmu Guyu itu ada dua. Siji lucu, yang kedua terpukau. Terpukau dengan kepandaian. Wah, iku bar iki tak terpukul tenan iki. paling ora ya terkenyeng-kenyeng lah. Ya. Sankas jele. Aja meneh kok pisan kas wong iki tak bedhek kowe. Iki apa ki sing tak cekel? Wis borong. Sik adoh men lho iki. Kowe nyekel rokok. Pisan kas jele, aku nyapa deloken bar iki jele. Wis borong. Wis, ayo nyapa ki. Wis. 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 Wis ngene lah. Lah. Wis. Wis Nyapa borong. ki. Nyapa. Wis borong. Wis borong. Wis nyapa? Sik, adele. Apa, Wis. wis. Kowe nginceng aku. Matane lho ning TV ketok kaya ngono. Goblok. Ora. Kowe iki apa ora nyawang lek ning kono kene. Enek amo layar ning kono lho. Wong kowe ngene iki aku yo ngono. Mas, golek dhuwit sing kalah ya, Mas. Dosa. Ono kaya Uwin mau ngapusi mek karo Milon kaya. Elek yo. Sing penting bayar. Ora Cale cetha. cengol lho kene TV lho kok kinang ini. Ini tak goleke gandengan, kowe Nggih, aja nggih. nyawang panganane. Siap, siap. Ben itu tuke ben ditum kanca-kanca panitia grapyak kowe. Jangan tahu enak ya. Ya coba tak goleke gandengan. Oke. Kayak ono Sapa? Krisnia. Iki. Krisnia iki tak gandengne sapa ya? Sik. Mega, kene. Kene Dik diajeng kene. Mega. Wah, Mega ya ya. Mega ki wah langsung nyandak air Kene. kehidupan. Kene. None wis sing rotak. Iya, iya, rotak. Kene. Waktu masakan jamu air. As. Dudoke rasa setiaku ya, Dik. Kang Mas. Pancen asmamu sapa, Nduk? Mega. Iya. Mega ki nyapa to tanganmu. Kalau musuhe megol kae lho. Iki Mega nek megol. Weh. Nyapa to? Duk. Kluthuk. Enek loro ki ya didum siji mboko siji to. Iya ya. Tak siapi loro ki mergo saka ben kowe engko ora saling rebutan ngono lho. Ijol no, Bos. Ora wis. Nyambut gawe sing halal ya, Mas. Disyukuri aku entuk operasi merah putih. Lah aku lek MBG. Oh no. Sinden mok reken MBG ngawur kaya. Iki sapa? Sapa? Mega. Kowe oleh mega. Lah aku oleh mentok iki. Ngelokne sampean ki lho. Jan ora. Kowe iki kaya wong Ya, ya, peparinging Gusti kang karo jagat apa wae iki Sampean dadi. wis ganteng ngelokne aku.
Alah wis nyapa to. Subhanallah. Siap. Nanti suwengmu. Ali. Loh, kaya buta ya guyu. Nek guyu ya buta. Ora apa-apa ki petingan ngono lho. Lah kok minggat bocah isan? Iki lho, Mas aku. Pasangno to, Duk, pasangno. Mas aku. Sasang gawe. Langsung cepetno linggis ngono lho. Sampeyan tumbas niki wang ya Mas ya. Melet. Asane. Kapsul apa piye, Mas aku? Iso ora? Iso. Wah, sing lukokne ya aku to. Loro lah nyepet kenemenen sampean. Lho kowe sekali-sekali gitu tak cepet nemu aku ndek mbok cepet nemen yo. Lah sampean tapi kan ya demen nek dicepetne nemen. Demen gundulmu ya. Masa lah Ngene sampean kok jalan keluarga tenan. sakinah mawaddah warahmah. Uang Kalau Eh, tontonan Mas. kritik lho, kritik ki lanang kuwi tegese laki lancip nang ki menang. Dadi wong lanang aja sok menangan kaya sampeyan. Wong wedok ngene iki manut diawe mesti ndodok. Aku kering lho. Kucing sisi kaya kucing anggora. Lah Tak nyapa? cekak kene lho. Klegat-klegot ngono. Kene Ndek. Kaya Pasang kucing ngono anggora. lho. Lah yo ora pasane. Pasang ngono lho. Sudah ndang dicelekne ngono lho Mas. Napa tok kesusu iki. Kayak suarane Krisni ae gawedi. Nanti celokne lho, Mas. Aku ora mbayani ngene iki nek sewengi kene ngomahno lah ya mek guyon Eh tok. kok Lho iya no. Sampeyan nyapa ngumbel e? Maksudnya piye? Guyon tok piye maksudmu ki? Ya guyon tok bahagia to, Mas. Lho iya hidup itu harus Nek bahagia. uripku kuwi ya Mas, beda Nah. karo uripe iki. Nek urip kuwi tidak terlalu banyak bicara tapi penuh dengan surprise. Oh ngono, penuh dengan kejutan. Istri selalu saya prioritaskan. Maaf bos, maaf izin bos. Bos. Piye? Bas. Rumah tamu jenengku Baseman mau piye? Bas lho. Bos, emas ape muni mas karo bos dadi bas. Bas. Mas aku. Lek masalah surprise, Nggih, kejutan, nggih. kamu tidak akan bisa mengalahkan keluarga saya. Kok saged? Lho Mas, Ndek, buktekno. Bulan Mas. kemarin Nggih. saya kasih kejutan, Hmm. langsung lebur rumah sakit. Hah? Sangkik terkejute. Kuwi kakean lemu ngewe surprise. Lho nyapu kaken? Paling Mas yo kegeden. Lho sing nukone mas apa? Motor kapiken. Sapa nukone motor? Omah Lah apa kuwi? kamban. Lho omah sapa omah? Lah mbok surprise kok nganti mlebu rumah sakit. Tak wei kejutan dek pas turu, roke tak leboni mercon. Lah Pak, dah, kok kaget. Aku ya kobal-kobal lho Mas. Layakno. Kowe iki kejutan ki aja mrecon. Layakno Mas Gareng. Iki bojone kena mercon dek iki tak bel video call lah kok nyapa to, Cok? Saya tak metani dilu lek niku. Lho iso nganu kabul-kabul ora karuan. Kobol-kobol. Mabul-mabul no. Kalau leboni merconan kletek no. Iya ning tawang Halo. ana Harmonis ki ngono kuwi. lintang. Kayak Mega yo mesem terus ngono kuwi. Nyapa to Mas sampean? Anu, Nyapa? Tak ilaki apa piye umbel? Krisni aru kluthuk jan kaya aruh dolanan Mas aku. Keluarga iki ketoke perlu Wis ana, diperiksa. wis ana. Ndak sehat. Wis ana upil ku lho. Delok to. Iki guyu wae. Ganggu rumah tangga. Ayo Mas. Bojomu di bali ayo Mas. Ayo Mas. Bojomu di Bojomu di bojomu di anu. Bojomu di anu anu. aku ora jotos dhewe lho. Lho bojomu di. Lah malah aku mau jongkro-jongkrone. Bojomu ewang ngono lho. Senenono bojomu dibal ku lho. Bojoku mbok bali. Ganggu kenyamanan tetangga to. Pokoke bapakne. Atak dugang no. Sampluk ke rumah tamu. Lah iya. Kurang trimo aku. Lah Nesu kudune. Mas, nesu. Sing ngarep lho, Bos. Wah, lara no Mas. Sing ngarep kan mbok dengkul ayo. Wah, dekok no Ngawur. Mas. Dekok no aku kok. Delok to Mas. Ya Allah. Ini lho Mas, Tambah nono kuwi. enek putih-putih lho Mas. Delok to ya Allah. Eh, Ya kuwi Allah, Pak Kaji Mas, njeluk ya Allah. ndelik nang jero irung. Ya Allah Mas. Mas. Kowe iki jane ngrisi upil kok golek undur-undur. Delok to ya Allah. Delok to. Ya Allah. Pipi. Delok to rada jeru lho Mas. Ya Allah rada jeru. Malah rada diuncek jeru lho. Mas. Irung kok diuncek iki ora. Iki lho sogroken bendang mlebu. Antem ya.
Ayo. Diajeng nikah. Nggih Kang Mas. Ya sawetara ndak rung-rung ya, Nduk. Aku mbok sampean golekne lenggan to Mas. Lenggan. Oh ya kaya ning nggon Taman Kaputren. Iya tak padoske Nduk sik Nduk. Oh, golek kene pancen wong lanang ki kudu gemati karo eleh. Lagi ditinggal sing lanang eleh kok liwat lawang buri. Resikune bojone ayu ngene iki, mbok tinggal blulus tanggane. Piye sampean mau Kowe nyedeki ki ora sapa? nguwongke bojomu kok. Sampean mau nyedeki sapa? Enggak, Kak. Wis langsung Ayo, sampean nyedeki sapa? Iki jane bojo, iki bojo. Sampean mau nyedeki sapa? Anu iki bojo Wong nyedeki bojone wong lho, rasane iki lho. Ora kaya kirik aku sing ngene. Met. Mas Kene diajeng Mega garwanipun Kakang. Lenggah cahya lenggah. Enggak klitik dan ayem golek sing pas klitik iki. Wondene apa to sing ndak goleki saka sampeyan? Krana ming seneng tok. Golek ayem tok, golek tentrem tok. Wong wedok kok ming jalukane ming lungguhan, wong lanang ndi sing ora ndang semangat. Mas, aku yo kesel pengen linggo lho Mas koyo kae. Mosok aku gak dikek linggo boyo, aku keju lho Mas. Wong wedok. Kamu keju yo anket mau. Kok wong wedok gampang iri. Lah piye? Ya perhatian to, wong lanang ki perhatian. Ayo, tanggo kalau nek dingklek linggo celana. Kenyeh. Wih, kenyeh. Kowe iki yo tetan jauh lidah ora. Ndang tok golekno. Cahayu aku ngenteni Kursine iki lho. Kursine iki lho. Iki Langsung remuk to. kursine pecah ku lho. Aku keju lho. Aku gak kerasa nguyuh. Kowe iki tak omongi duwene mek iki langsung bobrok remuk. Kelek kabeh kayane bokong semok. Oh, dingklek koyo ngono diwane aku. Lene iki yo. Ah, bokongku cidera lho. Kang Mas Karo ora karepmu. piye Nduk Cahayu? Kang Mas aku nyuwun mimi Kang Mas. Nyuwun mimi. Ya kene tak goleke ya Nduk. Mergo kabeh kuwi krana nuruti katresnanku. Kene. Mas Gareng, Nggih. bojo kula nyuwun unjukan. Ayo digolekne dudone wong lanang sing Nggih. gati kok. Wong lanang gati ngono kuwi. Kene Nduk. Pancen kabeh kuwi mau wong lanang sing ladeni. Wong wedok ki angel. Sik nyok Ngono kok nyecak sakinah mawaddah warahmah lho. Dingklek iki bosok. Ya tapi ya halus lho ya. Sepurane ya Mas. Ya lho, Pak. Kono Nduk. Diunjuk gek bar iki bawa sedhela Nduk. Lara lho. Lah sampean ngomong. Nyampluk ibu diwasi urang nyawang ngene. Lepas kabulator. Lah sampean kan demen to. Kabeh tanggamu njaluk mie lho. Rasane Aku piye nyuwun Cahayu? mie kalau Rasane piye? Sekarang jaluk Kang Mas matur Wah, tuku suwun. dhewe. Mas, Njaluk kancane. Tuku kalau dhewe. jaluk mie, guluku jan satu Mas. Ora kuwi gulu apa-apa kok ngosronge kok nemen. Masane. Cek tol matamu sapi wae dicombor iki. Mimi ora. Mimi ora. Mosok mimi kaya ngono. Lah, Mimi ora. Lara Mimi, nggonmu tak mie lho. nya mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Ayo Mas. Nyapa iki? Oh ya ombenono. Nah, heeh. Piguno, banyune piguno. Jangkrik langsung semaput ya aku. Lah nyang Sadar, apa? langsung sadar. Lah nyang apa? Aku nek susu kadaluwarsa ya. Kedaluwarsa piye wong? Lah sampean kok nyombor sapi yo Mas. Kedaluwarsa karo ora sing mau lebokke iki apa sing kowe iki mau ombeni cajake sing anu ya. Marang neka ing ahang koso. Iki klitik ra nyebut iki. Mega dirayu anake nangis kaya.
Sesuk anakmu bengi iki gajiku gawane ya, Nduk. Tenan ya Kang. Amin. Amin. Tenan tak takir ya, Mas. Sesuk tumbas obat tidur sak 12. Ngawur. Anakmu ora nangis. Yo. Terus kok ngendi mau? Hawane adem. Apa ta? Bawamu apa iki mau? Iki Hunter Barbershop. Sun takon. Sun takono. Sun takon wartane. Lah iya to. Cukur model apa? Cukur model nganu Mas. Apa? Pang anu lah Mas jegrik-jegrik. Pohak sing jegrik-jegrik ngono kan lho. Oh, timbang apa to? Tak wong nggonmu isine sing jegrik lho tak. Lah. Ngajak ul. Ayo. Lho. Lah Arep bobor sirahe iki piye? Awang cukur kok bojone arep. Jaluke kan jegrik. Tak ngene ben jegrik nyawane lho. Ora gati karo bojo. Ayo. Tane Rekri. Aku mau kemulan ini Mas. Yun maem, Nduk. Nggih kula nyuwun Sik, tak maaf tunduk Kang nih, Mas. Sik. Kene. Alhamdulillah. Iki tak tumbaske snack ringan ya, Nduk. Terima Ayo kasih Kang ditulang. Mas. Ya. Mas. Ini warna kesukaanmu. Warna kesukaanku. Ijo. Pink Mas. Iya. Mas. Sampeyan ki. Matane wong yo pink yo ijo. Ganteng, iki ganteng tapi matamu bosok. Lah aku kelingan iki lho. Iso, deh satu-satu ya, Dik. Terima kasih Kang. Kamu satu, aku satu. 1 tambah 1 itu adalah sama dengan aku dan kamu. So sweet. Nyeh. Mas, aku yo tukono makanan ringan lho Mas, awakku ben seksi. Ngeri nanti. Lah piye? Lah tanggane yo Lah apa? makanan ringan. Makanan ringan. Kenyil-kenyil ya, Sing Nduk. enteng, makanan enteng, Enak ringan. sekali. Ringan pol iki. Ora lho sitok roti, sitok kok mek opak Loh, lho. ringan no. Heh. Lah kok mek opo? Ora. Lambemu sih tak gugu apa? Lah Kowe nyuwun apa? Makan ringan. Iki abot bandeng. Enteng. Lah iya, kenyeh. Lah tapi lo kae roti mung aku opak. Opak regane gur piro 500. Karem Ngono ya dipangan lho nitilek nesu kowe iki. Enak. karem mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to Mas, kelet iku aku Janji kuwe ling. Go, menendi? Sumedra iki ing tias. Terus piye, Nduk? Ingsun. Ingsun Dimas ingsun. Dimas ingsun Dimas ingsun. Cakoten, Nduk, cakoten. Wani. Iki lho, wani lho. Wanira, wanira. Iki lho, cakoten. Apa ngono kuwi? Panas. Aku. Malah kaya wong lanang wedok malah kaya nyambik kabeh kaya. Lah kuwi keluarga kentir kok. Wanira. Dimas ingsun. Dimas ingsun. Anu, Nduk, tak digone anu kamu terlalu banyak keringat, Nduk. Kene, Nduk. Waduh, anduk. Oh, yo iki Terlalu wong banyak wong lanang keringat. gati, enggak apa-apa anduk dek. Lho, Nduk. Amit ya. Bejo langkung ya anduk kok. Terlalu banyak keringat, Nduk, kamu, Nduk. Aku keringatan Keringet sayang. tak kamu?
Kowe iki Iki lek ra ngge serbet kompor, moh. Mas aku. Masa serbet kompor? Aku kan cantik toh. Cantik kok boleh mangan melet-melet. Lah kan kanut kelat toh, Mas. Menikmati ngono. Nimas ingsun Mersapa iya sinaksenan sinaksenan bumi gandrung ra fokus ya kowe iki. Yes. Ya, Tangi. wis entek to. Lho piye to kowe iki? Tangi sing tias. Tangi sing ngono. Tangis. Ora tak ya. Tangi Tak. sing Tangi. Tang, aja tak. tangi sing tias su Ngenteni, lah ya su enten ana su ngenteni. nganteni darem bulan Kuwi cengkloke wong ragu-ragu. Suarane sampean apik, janan kan. Suaraku apik. Injih kan. Berarti Mas. kupingmu bosok. Kowe iki dilem bojomu kok ya. Wong suaraku elek kok. Rumah aku. pancen kuwe satria piningit sing tedas bapak paluning pandhe Loro lho, Cuk. Kowe iki ra dicoleh panganan lek kerupuke dirembong. Kerupuk enteng ali-alimu lho atos. Iki tembange dibake apa, nggih Dik? tibake duet Mas Piantun kalih menika genti-genteni ya. nggih Duet. nono nene nonano Sing sigrak Apa kuwi? Apa kok? anu ya blebes. sakit tinju pas lho Apa lagu apa? sakit tinju Blebes. Duwe becik lara untu ya. Daripada sirahe telu. sakit tinju ya Blebes. pemblebas Rancak ya blebes. wis oke wis manut manut Iki dijunjung sik, iki diolehne dhisik yo. Sapa sing njunjung Ya, rene? junjung, lanang Tanggung wedok. jawab. ayo Oh, Nang. iki mau sapa sing njunjung rene? bergula Oh. Kerupuk bar didek ya dipangan lho arep kluthuk jan. Mas aku sih. Mane Lek lambemu kena rayap. Lah, Wah. kuwi yo masuk. Enggone ora kene, mau kono lho ngene. Kok iso ning kene menggene lho ning kono? Nggih mancet sithik Sik. apa kok leh? Loh, aduh kuwi nggone. Nesu dek. Mas aku. Kono. Padhe sik dahar. Mas aku. Sugeng dahar Pak iki. Oke. Yo mlebes dionekke sayang apa? Oh. Iya kan aku ae sing sini. ojo aku masih sayang padamu my darling I love you Iya kan aku ae sing ojo aku masih sayang padamu my darling I love you ojo aku masih sayang padamu my darling I love you ojo aku masih sayang padamu my darling I love you aku masih sayang padamu my darling I love you Kluthuk bisa? Aku masih cinta padamu. Bisa. Lagi ngengei yo. Lah, lagi mau kowe ra nembang blas ta? Heh? Anu, wedane dipek kabeh. Kowe ora duet blas lagi mau. Orang gandeng blas lagi mau. Dipek kabeh Pak. Anu pancen yo. Pancen yo. Sikuk bagi dulu. Pancen jiwane kritik ki ngono kuwi. Lho kuwi. Aku nyadari Pak. Wis aku tak dhewe. Kowe nglenggono.
Aku masih sayang padamu. Ya wis kuwi ae malah. Lho terusno. Sapa sing mok sayang sapa? Aku masih sayang padamu. Sing ibat itu modele rupane kaya diayok-ayokne. Barang tak rayu lah kok. Aku sing ibet tadi. Mas aku. My darling, I love you. Oh, tembang kinarya panglipur, kinarya hiburan nggone arek sowan lugunipun mapan wonten Dalem Agung Mbah Kasun, Pak Sis, untuk warga masyarakat semuanya wonten pundi menika Jambu ditungake muga-muga selalu berkah. Amin, amin. Yo rukun seger waras, Amin, amin, tur amin. kena diarani dipun paringi murah sandang pangan rezeki. Amin, amin, amin. Coba njajal iki wis dadi padatan tak dobel wong telu. Monggo Derek. Ana Intan, keluarga ngrobyong neh iki. Intan Mimin ning tengah, Mimin ning tengah. Nah, pinggir Lita karo Intan. Oh, ana Kene. meme, ana meme. Iya, iba, pilo, cipok kerja sebab buku lupa baca.